Ora lole-lole iki tenanan iki. Iki urusane sampean karo aku. Nek sampean ora gelem mendho paripaksa kula minangka seksi keamanan dan ketertiban Karang Kadempel. Kula ora trima nek Karang Kadempel nggo jak-jakan menus kaya sampean iki. Wah, menungsa latelahitan. Ora latelahitan iki tenanan iki. Wes iki urusane lenang, dolenang, ijen do ijen. Ora ana Setyaki, ora ana Kurawa. Enange ming Durna karo Bagong. Minggir, minggir. Iya. Sampeyan minggir. Iya. Mbel gegek ugek sak dulita. Mel. Aduh suwe aku gawe nglumpukke para kawula. Mergo Cenana wigati sing kudu tak aturake kok iki kok kahanane isih sepi. Ket mau kok ora ana kumliwering wong babar blas. Anak-anakku telu cacahe wis padha tak belpun. Jarene saguh. Sowan ning Karang Kadempel Lah kok wiwit jam 8 iki tekan jam 10 kok urung ana wong babar blas nggonku siaran ana masjid ya urung padha teka kawulane mongko undanganku genduren biasane kawula Karang Kadempel iki kiyenge mangkat ana tulisan genduren lah kok iki sepine ora sepene janjane do nendi ya. Truk. Bapak iki ngantuk wae. Embuh. Awake dhewe sowan rene ket mau kok. Jarene ora ana wong babar blas. Wes njaba ki akeh. Para warga ing Karang Kadempel kok bapak ora pirsa ya, Tru. Ayo mbok menawa iki ngelih ora. Urung madang ya? Urung. Ketok Semar iki nek urung madang ku wis lamur. Ya kaya aku ki ya ngono kuwi. Lah iya. Mula awake dhewe iki kudune sing matur kula nuwun. Kowe sing barep kowe kudune sing iso matur. Siap. Oke. Bapak Semar. Kula namit pasang liman tabe tinebehna nglodone demawaing tawang-tawang. Linepat ning tulak manuk marang paduka amiji dumateng wisuwanku. Paduka wontenaken parepatan agung wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel ingkang estu Brawira. Wah. Ora wah tenanan iki ya. Pendhapane jos tenan itu. Iya. Kok kae penuwune malah saka maoni. Ayo mbok menawa kombinasi kaya wes ngane-anehi. Sampun kendelan kewala, Bapak. Kula menika sampun kawit jam 8 enjing kula mau. Ngantos sak menika tabuh sedasa. Menika meh adan luhur kok panjenengan malah kendel kewala. Menika janjanipun wonten wikatos menapa? Sebab kula menika kaget. Bapak menika caos nawala utawi paring nawala kalih kula, kalih Petruk, kalih Bagong menika janjane gatine napa? Gareng diboyongi sowane gareng ditimbali karo Bapak Semar. Petruk uga ditimbali karo Bapak Semar, Bagong ditimbali karo Bapak Semar. Mongko Bapak menika pirsa piyambak. Anak-anak menika sedaya sami sibuk nglampahi kewajiban. Allah sibukmu ya. Werna-werna. Aku ki kegiatanku ngarit. Kadang kalau nek paingan aku ya mangkat ing pasar wedhus. Oh. Tak gawake dam. Iya. Mila paduka sampun ngantos kendel kemawon. Samrika sampun damel kuciwaning manah. Para kawula ing sapedukan Karang Kadempel menawi paduka ngantos sak mrika kendelan kewala, Bapak. Iki lah kok iso iki sulapan apa piye to? Sulapan pripun to, Pak? Kowe iki kok ujug-ujug lungguh ning kono ki? Lah tekomu jam pira? Jam 8.
Wah, tenan truk ngelih gitu. Bul bareng disuluki njur teges. Ya ora apa-apa, pakeke. Mekaten Rama, estripun kula menika sampun sowan kawit tabuh 8 enjing kula wau. Ning ngantos jam 10 ki kok bapak ki gur meneng wae. Sampeyan ki meneng wae. Janjane ning apa? Anak-anak ki nganti bingung. Ket mawane ngene kok bapak ora gek paring dawuh, ora gek paring pangandikan. Mongko wis ket mau. Kula niku nenggo wedange teko. Ha, sampeyan sampun dugi. Bapak Semar kula aturi paring dawuh, janjane enten wigati napa nglumpukke para putra sartanipun para kawula sakarang kadempel. Wong tuwa ki nek kokean pikiran. Ngene iki lho. Sangka budrek nggonku mikir, sangka kejeron nggonku bingung kepiarepku ngayahi sing kudu utawa sing dadi kewajibane Semar. Nanti aku siaran nglumpukke para warga. Wis do teko kabeh sakarang kadempel. Iki anak-anak wis padha sowan kabeh nyaket karo Semar. Bareng teko kok aku ming nyawang kosong blong ora ana wong wing. Aku njuk ngapura nala gareng. Mboten masalah. Pancen mata tuwa menika. Matane sapa? Mata kula. Menika pancen. Nggih nuwun sewu. Tiyang nek kekoken pikiran menika kebebanan pikiran menika nggih kados mekaten menika. Ngantos kula piyambak menika nganti sok mikir, duh iki engko piye arep ngayahi, engko gek-gek ngene, engko gek-gek ngene. Niku kedahipun menika mboten angsal. Sebab kula menika minangka titahing Gusti, kula menika mboten pareng mboten ming kula. Ya. Ning sedaya titah menika minangka ing dipun titahaken Gusti. Nek percaya temenanan karo Gusti kang akarya jagat kang murbeng dumadi, awake dhewe niku janjane mboten entuk kebebanan. Awake dhewe niku janjane ora entuk kuwatir. Ora entuk duwe rasa was-was. Sumelang kok gek-gek aku engko ora entuk wedang. Kok gek-gek bar wayangan ora dingoni. Ngono, ngoten niku mboten pareng janjanipun. Mila kula lan panjenengan bapa minangka titahipun Gusti ingkang akarya luka, kedahipun kula menika ngabekti sartanipun ngibadah, sartanipun manembah lawan pangeranipun piyambak-piyambak. Mila kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa ngawe sangjaring para putra. Wis teka to, wis suwe to tekamu nulis sampun. Aku tak mbagekke karo kowe sik. Nggih. Waduh slamet tekamu nolo gareng wilujeng Bapak. Paduka pareng amiji dumateng pisuwan kula wilujeng kalis ing sambikala. Widodo tepi saking Rubito kemareng kula ngaturaken sembah sumangga meng pabekti kula kunjuk sandapada paduka Rama Semar Badranaya. Kowe ngaturake bekti karo bapakmu ya tak tampa nole ora liwat pengestune bapakmu tampanana iki. Sampun kula kene pundi nggo jimat paribe entaene kasantosan. Prayoga nanggonmu niku. Sampun boten kirang prayogi. Metro kantrong bolong apa wis suwe leh mulinggo. Ampun ket mau. Wilujeng sowan kula. Aku rung bagekke bojo. Slamet tekamu kowe to. Nggih Pak, wilujeng bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pengestune bapakmu Tamanana. Nggih, kula pundi kok jimat. Lah iki endi? Bagong iki endi? Kok ming wong loro? Biasane rono rene ngalor ngidul ngulon ngetan ki nut grubyuk. Ting wong telu kabeh iki kok ming wong loro. Lah niku sinten? Semari matane siliweran. Gus. Gong. Karo bapak ora ngono-ngono kuwi. Matane ora awas kok ning bakong ngene ket mau disalami ora. Oh ya aja kaya ngono kuwi to, Le. Iki bapakmu. Wong ora ora. Iki Bagong. Basa. Basa. Cakok. Ngono ora? Manut sawat
bataku raimu. Sisane akeh arep tak go gawe tuku. Tuku apa? Tuku bataku. Bagong selamat to kamu. Wilujeng Bapak. Ngapunten kathah. Kaluputan anggen kula matur kawenjengan ndika. Jalaran kula menika kala wau saking griya niku kula menika pun diuring-uring le bojo kula. Lah sebabe ngopo? Jalaran kula menika konangan weanan kalih wong wedok sanes. Lah, tenan to. Kandhane kok. Ya gur paet cah iki. Lah menika mila kula bidal saking griya. Tumuju wonten ing Karang Kademel menika raos kula esmosi. Bojo mengkari ngopeni wong lenang. Wis goleke dit, goleke nafkah, ora matur nuwun, malah ngumreng-ngumreng, malah sandangan kula diwadahi koper terus kula diuncalke koper kula. Ayo iki wis ora pisan ora pindho iki ngono kuwi. Wah, semen aku menawa kendel to. Modalku wani. Tau disadap bojoku aweku. Iki apa nek WA kaya ngene iki kok isa ning WA kene iki maksude kepiye? Wis nduk wis lalekno wae. Ya sida kuwi aku wis arep ditundrung. Ya ngene iki terus abot-bote urip melu mara tuwa. Iya. Mangko agi arep tak bangun sih omahku. Ngarep anu kae apa cakruk. Etan omah kae tak bongkar. Ya. Terus etan omah sing nggon kolam kae tak bongkar, kolame tak ilangi, tak imbi bataku semubeng. Rencanaku nggo tak kei TV, dadi nek nonton wayang ki iso nobar. Iya. Ah, etan omah mengidul kae tak wane gal palum 6 meter wis ndelalah wingi kurang. Oh. Sangka tak nggo motif ungkik-ungkik. Ya. Ning ya kabeh kuwi mergo saka pangreka dayaku. Nggonku golek duit kuwi pancen rekoso tenan. Ya. Luwih-luwih taun 2020 wingi kae kaya usum wayang ana kowe. Kowe ngerti dhewe to? Aku dhewe ya minangka seniman kuwi rasaku abot lho golek rejeki. Seniman kowe mung wiraswara kok. Lothong. Wiraswara kowe aja ngremehke ngono kuwi. Kowe iki aja sok seneng ngremehke ngono kuwi. Petruk nek ora dadi wiraswara ora iso mangan, ora iso makane anak bojone, ora iso ngopeni awake, ora iso ngopeni keluargane. Lah kowe iki arep iki anak Semar nadyan to ragil dhewe ning kowe sukses dhewe. Ya njur aja gembelo sirahe, njur gaweane kakang-kakangne diece. Gaweane kakang-kakangne dinyek, dumeh aku blantik njur to ece. Awake iki tuwa dhewe randang rabi. Mula ta mula. Ya mula ki golekna, senengane kok ora. Pahit ora. Slamet kamu, Bang. Wilujeng, Bapak. Bekti kula kunjuk, iya, kowe ngaturake bekti karo aku, tak tampa pengesune bapakmu tampanono. Wilujeng bekti kula inggih, kula pun dinggo jimat prayogakno sambut ngirang mayogi. Nuwun sewu, Pak. Niki kula pun ketwau ngentosi, malah dikethok karo cangkeme Bagong niku, Pak. Nuwun sewu janjane bapak niku enten wigatos napa kok lumpuke kalih para putra. Sartanipun ngawe sanjering para kawula, para warga. Wonten ing tlatah Karang Kadempel. Mriku wonten wigatos menapa sakmenika kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Babakan panjenengan menapa ingkang dados-dadosipun paduka ngawontenaken parapatan agung mriku, Bapak Semar. Marika den prayitna semuriris eka balik nganti iki aku mau ora weruh kahanan pendopo Karang Kadempel kawula wis padha nglumpuk. Anak-anakku wis padha teka sowan kabeh marang kersaning Semar Badranaya. Iki janjane aku ki duweni gegayuhan. Gegayuhanku ki aku kepengin ngetes
kepengin jajal lan sartane aku kepengin neder karo katrimaning uripe Semar. Jalaran para warga ing Karang Pradisan ki kahanane wis morat-marit, kahanane wis ora karu-karuan. Siji para warga ki ora padha gelem manembah karo pengirane dhewe-dhewe. Ora padha iso guyub rukun, ora padha gelem gotong royong nek ana tanggane sing duweni bot-repot. Ora padha gelem nyengkuyung manunggal tetunggalan dadi siji. Iki kabeh mau disebabake mergo saka para bendara Pandhawa sing wis lali, sing wis padha ora gatekke karo kahanane para kawulane. Lah iki sing perlu ditakokke iki janjane sapa sing ngomong para Pandhawa? Sing ngomong para Pandhawa kuwi ya ming bapakmu. Bapakmu ki peranganing dewa. Nadyan to nuwun sewu, bapakmu ki ming wong kere. Ning ora kok teges aku ngegungke karo kadewatanku ning aku ki janjane pangejawanteng Ismaya. Mula nek nganti ngerti kahanane para Pandhawa kok dewa ki meneng wae aku minangka sing wis dadi kawula cilik, kawulaku padha bosah basih ora karu-karuan. Nek ngerti kahanan kaya ngene iki para bendara kok gur padha meneng wae, sartane dewane padha meneng wae. Apa ya bakale kelakon Semar dadi pamonging jagat oleh padha tarung babone ora padha. Kok iki malah dadi kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra susu nasibe Semar Badranaya. Ngawur. Lah apa? Krungu ra sing diomongke Bapak. Apa itu? Donge kelepaning samudra madu kok iki kelepaning samudra susu. Ayo mbok menawa ndhe warna beda kaya. Wis sak geleme Semar wae. Kok dadi kerawuan priyagung. Penemban Durna kalih Rekyana Patih Harya Sengkuni. Penemban Sarawa Paduka ingkang ngabdi pun Semar Badranaya ngaturaken pambagya raharja remban. Astaka swala-swanu bertapel sumarante hawelah gamana kang kula bapret gantil buntuting selikur Semar. Ya. Sarawaku ning Padukan Karang Kadempel dina samengko iki. Kowe mbageke kowe ngaturake pambagya raharja kelawan Begawan Durna. Nggih, penemban. Selamat tekaku ning Padukan Karang Kadempel ora manggalangan suwi-suwi apa ayo kok. Sowanku kalih sing sambikala adoh saka beda. Wah, wis suwe aku ora tilik marang kahanan Karang Kadempel aku iki dadi kahanane dadi kaya ngene. Lah kepripun? Beda banget. Bentenipun menapa? Pendapamu iki lho. Walah dalah. Ngalahke pertapan Sukalima. Wah, kiwa tengen ngisor dhuwur ukir kabeh. Kayune jati kabeh. Tak teliti ora ana sing maoni siji-siji ya Semar. Jane enten maoni setunggal. Nggih. Nika sing cagak pojok wetan menika maoni. Wah, ya ning ora dadi apa. Nah, dantoke cagak sementara. Ning aku ngerti nek kowe kentekan dhuwit. Mergo wis entek tanggon-tanggon jati karo tanggon ukirke iki. Wah. Mula ora dadi ngopo. Kowe duwe kabarmu wing maoni. Ya mung siji cagak pojok wetan kae. Ya aku ngerti. Kowe kentekan dana, arep ngukirke, arep garapke. Wah, dadi glondongan kayu wutuh. Mboten dados menapa. Lho. Pojokan kidul kae apa? Pundi? Kae kaya tumpuan blabak. Niku bakal gayor gebyok. Gebyok. Nggih. Kayune saenten-enten kula maoni. Wah. Lah kok ora ndang mbok garap? Danane penemban. Dereng wonten penemban. Kula dereng kober. Nek perkara dit men kula niku gampang.
Perkara probiyane mengke gampang ning kula niku ming wektune. Wah, ya wis apik. Mbah, jobenmu kaya catur. Iki ukuran pira? Nggih, pangestunipun menika swidak persegi. Wah, gedhe-gedhe. Nggih. Semene iki piyane kaya ngapa? Mboten sah mikir menemban. Wah, ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ora lihat pengesune Begawan Durna Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe, ndayana ana ing kasantosan. Dipun sketsaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Oh iki kursi kok atos kaya ngene. Beda karo kursi nang Ngastina. Wah, kursi nang Ngastina ki empuk kaya. Iki kok atos kaya ngene. Gambare sofa kaya ngene kok. Iki dintul-tul wae ora kena. Mau jerone kebak tikuse meneh. Mula Semar kowe iki nek arep tuku barang, tuku furniture. Ngene iki kudu sing temata tenanan. Aja nganti kowe mengko kapusan. Nggih. Sing penting ngeling riyen. Kursi apa? Niku kursi ming sak enten-enten kula niku le pados Bagong teng pasar. Oh, lah mula cah iki gampang kapusan. Jero blabak. Kuwi jarene jero full spring bed. Regane sijine 950 tak tuku kabeh bareng tekan ngomah kok atos. Isine meng gombal tok. Malana sempake bareng. Neka-neka senane ora. Senenganmu kaya iki kula mergo kapusan mergo Bagong niku. Rekyana Patih Harya Sengkuni wilujeng pangestu Semar. Slamet tekaku ning Karang Kademel dina iki. Ora ana rubeda apa-apa. Nggih, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Rekyana Patih. Dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten ing Karang Kadempel dinten sakmenika. Lunga urung ki nggih Kakang. Mbah. Oh, asem tenan kok. Diapusi karo penggirong. Tak apusi genting kok, awas kowe kok. Ya. Ditenono wae, ngorap ngarep. Age ulur dhewe. Senengane kok ora. Oh iya bener sing ning ngarep. Sole nala ganeng mbagekke karo Begawan Durna, Penemban Durna. Mugi tansah kalih sing sambikala rawuhipun paduka wonten ing Karang Kademel menika. Oh iya, nala gareng. Slamet tekaku. Ngaturna bekti karo aku. Nggih, bekti kula kunjuk. Pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun niku jimat. Rekyana Patih Harya Sengkuni wilujeng rawuhipun. Iya nala gareng slamet. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku Tampanana nala gareng. Nggih, kula pun niku jimat. Penemban Durna. Bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, Rekyana Patih Harya Sengkuni bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun dienggo jimat. Gong. Bagekke. Gah. Lah ngomong iki priagung. Telek. Iki priagung ndok bosok. Lho. Ndok bosok. Sing putih ming surban ro ketune ning atine lethek mambu. Jijiki bosok mah gah mbagake. Pilih marep rene wae. Wis sak gelemu ngono ora. Ning kok nek ana apa-apa sing temandang kowe. Siap. Rada rene sithik. Padu. Ora masalah. Sok gak tumbas, genah iso. Nek sagembare penggiro. Nek wis nglumpuk duitmu dhewe-dhewe. Ya. Nek wis nglumpuk kok duitmu dhewe-dhewe serane ora. Oh, pakok kowe ora gelem bagekke karo aku ora masalah. Aku tok sengit ora masalah. Wah, Semar, wonten timbalan Penemban. Oh, kowe aja kaget ya. Ya wikatine supaya aku prapta ana ing Karang Kadempel. Gandeng kahanan negara Ngastina.
Wis ana telung condro iki kaya dene ke taman pegebluk. Oke, para kawula sing nungsang punyang numbuk bentus gudel bingung. Oke, sanggaring para kawula karang pradisan esuk lara sore ketiwasan. Sore lara esuk kapraloya. Wah, kuwi wis sumebar warata kedadiane Semar. Anak Prabu Duryudana wis ngrawuhake Brahmana 1000 suga tenang ora ana uga sing bisa nambah bebentuhan ning negara Ngastina. Bareng anak Prabu Duryudana manekung semedi malah dining sesameran raja malah bebantal bata bataku. Anu sing bener to Kang. Bebantal bata sarebat. Anak Prabu Duryudana pikantuk sasmita. Oh, ya kuwi bisa niwaluya nirmala tumajati jati mahulya yen to negara Ngastina tinunggon. Ora ketamung telung kedaping peningal wae Semar kudu prapta ning negara Ngastina. Sing wigati nambah bebuntunan negara Ngastina, ngemong sanggaring para satukara, sanggaring para kawula Ngastina. Wah, mula Semar waleh-waleh apa? Praptaku iki bakal mboyong karo kowe, mboyong karo sowanmu ning negara Ngastina. Ayo, kowe gelem apa ora? Kowe kudu gelem tak boyong. Kowe njaluk apa wae nek kowe gelem sowan, kowe saguh. Kowe saguh sewaning negara Ngastina, kowe bakal diparingi apa-apa sing tak pengin dening anak Prabu Duryudana. Kowe njaluk derajat pangkat, mesti diparingi. Kowe ora mung dadi ponokawan, kowe ora mung dadi batur. Ning negara Ngastina minimale kowe dadi tumenggung. Nah. Omahmu sing kaya ngene iki. Kae kidul pendopo, kae omahmu kae ming gubuk. Nek kowe to tinggal ning negara Ngastina kae besok dimbruke. Ditatekke omah tingkat 7. Nganggo lift. Nganggo kamar mandi barang. Dadi kowe ora kangelan ngrekoso adu-adu saka omah menyang kali, tur meneh kowe ora bakal ngregeti kali meneh nek omahmu dibangun. Ngono. Mergo nek omahmu dibangun, tanmu mengko diwenehi WC. Mula wale-wale opo Semar, kowe njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Kae ana ing sanjabane pendopo. Wis tak gawake grobakan ya kuwi glondrong pengarang-arang peni-peni raja peni. Ayo ya kuwi bot-bote aku kepengin boyong karo kowe, bot-bote anak Prabu Duryudana tresna karo kowe diboyong nang negara Ngastina supaya kowe gatekake karo para kawula Ngastina karo para Satukurawa. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Wangsulan, ayo wangsulan. Nuwun sewu nemban. Janjane kula niku ora blereng karo bondo donya. Sampeyan niku janjane mboten sah ngendika. Semar kowe njaluk apa tak turuti nek kowe gelem sowan ing Ngastina. Menika mboten perlu. Menika mboten satrepipun menawi dipun pisungsungaken kaliyan Semar Badranaya. Jalaran urip kula menika namung sak derma nglampahi, namung sak derma nglakoni. Sartanipun kula menika nedha narima ing Bandung. Kepepete kula ora madang 3 minggu mboten masalah. Sing penting urip kula awak kula sehat bagas waras penemban. Kepepete kula ora duwe omah apik. Kepepete kula ora numpak Fortuner ibaratipun. Mboten masalah. Sing penting jiwa raga kula menika sehat. Sing penting kula menika saged lulus anggen kula nglampahi pacoban ing alam donya menika. Kula jansane niku mboten butuh kalih bondo donya sebab ginanipun menapa bandane tumpuk matumpa-tumpa sugih mlegedu paribasan seprapat jagat nggone Semar kabeh. Ning nek awake Semar ora sehat bagas waras muspra tanpa guna remban. Mila nek jenengan ngiming-ngimingi kula nuwun sewu jenengan pengin boyong kula. Banjur jenengan bar boyong kula ajeng mangparingi bondo donya brana picis derajat pangkat. Menika mboten perlu benemban. Njur kowe njaluk apa? Apa njaluk? Suwengmu kuwi tak ganti nganggo suweng emas. 99 karat. Njaluk apa? Pitmu ontel. Apa kae njaluk tak dandani? Mboten sah. Watone sing glinding bane saged kula tumpahi men mboten masalah. Nek sing baku kowe gelem apa ora suwane Ngastina? Perkara le purun menika janjane kula purun mawon nek kula kedah sowan teng Ngastina. Ning nuwun sewu niki wektune kula sing mboten gadah nemban.
Jalaran sanese kula nggadhahi kewajiban kula kedah sumanteng Ngastina. Kula niki nggih mikir kahanane para kawula ing sakarang kadempel menika. Kula niki nggih mikir kahanane para kawula negara Ngastina sebab dinten menika kula kepengin bangun moralipun para kawula sak negara Ngamarta. Mendhahipun para kawula ing Karang Pradesan ingkang sampun boten dipun gatosaken dening para Pandhawa nemban. Kepiye Dik Pati ngomong nggih? Mbah. Wah, lole kadang blekuduk manyar-manyar ngono wae ya. Sak gelemmu penting nesu. Wah, Semar kowe iki ping karya mung ora gelem kok tatang nganggo pawadan kowe nggawa jeneng-jeneng anak-anakku para Pandhawa. Mboten kok kula mboten purun niku mboten. Kula purun ning wektune kula dereng gadah. Njur kapan kowe iso sowan ing Ngastina? Nggih nek rampung kewajiban kula nggula wentah sanjaning para kawula Karang Kadempel miwah para kawula ing sak negari Ngamarta mremban. Mau ateges kowe ora gelem tak semayani. Kowe isih semaya wae, kowe arep tak boyong isih semaya wae. Ateges kowe padha karo Wangkot, kowe ora manut karo Begawan Dura. Mergo kowe ora ngilu Begawan Dura kuwi sapa? Begawan Dura kuwi sapa? Lah mbah. Takon Begawan Dura sapa? Amnesia apa piye? Kuwi sing momong Begawan Dura. Lah kok Pandhawa duwe gawe, kowe malah ngeboti Pandhawa, ora ngeboti gurune Pandhawa dhisik. Kowe iki wong-wong sing kepiye jansane? Mboten kok kateges ngaten penembaning sing kula ginakaken nika pernatanipun tiyang adil. Kula menika mboten mban jindhe, mban jiladan. Sing kula antebi luwih dhisik niku nggih kedah. Sing luwih dhisik sing kedah kula lampahi mboten kok nenek susulan job. Ngibaratipun kula njur nampa sing keri sing dhisik dumeh nyeremimi njur kula guwang. Ngoten niku senes watake Semar Badranaya. Mila panjenengan menawi kersa kula semayani nek rampung kewajiban kula. Anggen kula momong sartanipun kula dandani kahanane para kawula sak negara Amarta. Mboten sanjenengan boyong, mboten sanjenengan tumpakke jaran. Kula tak sowan dhewe teng negara Ngastina. Oh, Semar. Kowe mung karya omong ora gelem kok kowe Wangkot, kowe nganjel, kowe ora gelem tak boyong nang Ngastina. Dumeh Kurawa kudu mbok mong, dumeh kowe wegah momong anak Prabu Duryudana. Sing wis sewiyah-wiyah karo para Pandhawa. Wah, nek ngono aku ngruda paripeksa karo kowe. Monggo menawi badhe ngruda paripeksa kalih kula. Aku meksa karo kowe. Kula sumanjaken. Ning nuwun sewu, tangeh lamun nek njenengan saged meksa kalih kula. Wah, sesongaran kowe ngasake kadigdayanmu. Nganti kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina aja takon dosa. Wah, kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aku meksa karo kowe. Nah aku kowe ora gelem tak peksa kawula ing Karang Kadempel bumi angus Semar. Ora sandadak selak, ora sandadak Wangkot. Sampeyan mau ngelelek bapak. Bapak sampean elek-elek, bapak sampean beksa, mboten masalah. Niku urusane sampean kalih urusane bapak. Ning kata-katane sampean sing terakhir niku sing gawe tatu-atune Bagong. Sampean apa jenenge? Pak? Nyenggrok kanan. Mbah aku ora weruh. Sampean ngubis-ubis. Ngubis-ubis apa? Sampean bebutrek banyu bening kanan Karang Kadempel. Nadan to nembe kandhek wonten ing pangucap ning sampean ngomong. Ora gelem tak boyong ning negara Ngastina Karang Kadempel tak Karang Abang. Karang Kadempel tak bumi angus. Sampean ora mawas apa piye nang kene ketua pemuda Karang Kadempel. Dumah derajat sampean pendhita Brahmana. Isa kula dadi pendhita. Sok nanggap lakone Bagong pendhita. Isa enten niku kula dadi pendhita merjang ilmu luhur. Lah kok sakekan niki Karang Kadempel arep nggo jak-jakan karo cangkeme Begawan Durna. Cangkemmu kuwi, cangkemmu kuwi.
nyangkem-nyangkemke karo Batur. Ha tuwaku karo sampean. Nyadanto derajate sampean ki brahmana. Nadanto kula niku mengkere. Urip kula miskin, ning kula ora ndek apa-apa. Padha wae. Ning kula niku janjane luwih tuwa timbang sampean. Wow, metu japa? Ya. Metu japa? Nang ngendi? Papane wong neter kadik dayan. Pendhita cupu. Manene metu jaba rawane gelek ning jero. Iki parepatan ora sak pareke nek dienggo neter kadik dayan. Ayo, lenang, do lenang. Iya. Iya, siap. Ning mengkirian. Nek sampean nganggo carane sampean sing ten ngarep mau sampean muni, nek Semar ora gelem sampean boyong, Semar ajeng sampean peksa. Nek sing sampean peksa Semar mboten masalah. Semar ajeng mang bondo, Semar ajeng mang belah mboten masalah. Ning nek sampean ngembet kahanane kawula sak Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi Wutah Gedhe Bagong. Nek bumi Wutah Gedhe Bagong nggo jak-jakan wong kana-kana sing ora trima kula. Dong remehke kowe. Gawe KTP tanpa ada tanda tangan dukuh ora bakal dadi kowe padake ora. Remehke ora. Andare ora. Kowe ya ora mangan ndok, ora mangan beras, ora mangan sego nek tanpa aku kowe. Ameh ora. Sampeyan jeng pripun? Najanto kula niki mengkere, urip kula mung teng Karang Pradisan. Ning kula niku urip modal nekat, waton garan kula siji bener. Garan kula siji bener, loro kula nglabuhi kalih wong tuwa kula. Wong tuwa kula niku nek bener, nek kula teliti kok ndlalah kula glecah wong tuwa ora salah arep dienggo jak-jakan kula wajibe mbelani. Angka 3 kula mbelani bumi Wutah Gedhe kula. Ora kok pamrih napa-napa. Sampeyan ngertos critane Kumbakarna. Nika buta, ning atine apik. Nika ora kok mbelani karo Dasamuka ora. Ora kok mbelani karo kejahatan Ngalengka ora. Ning kae mbelani karo bumi Wutah Gedhe sing wis kecilek gedheke dheweke. Muni ya, kowe. Muni ya. Ora iso menang mungsuh cangkeme lunyu kaya ngene iki. Muni ana sampean pendhita jare kondang monyor-monyor. Muni ya. Wah, menungso ora tatanan bakok kowe wani karo Bekawadara. Ning atase derajatmu kowe mengkere ya ben ngeten nggih penemban. Kula nuwun sewu, derajat pangkat bondo donya sugih miskin kere sugih. Mereka kabeh mung titipan. Ku mung padha. Nek sampean niku dadi brahmana, kula dadi kere. Kula le sampean niku padha-padha le menungsa. Sing bedake mung derajat pangkat, amal perbuatan. Nek sampean tumindake ora pakra kaya ngono kok. Ora kasakaken gurem tanpa guna. Metu njaba nek pancen kowe wani karo Bantul. Enteni njaba papake kridamu Begawadara. Kowe mesti kaget nek sing maju Setyaki. Krungu suarane tok, krungumu mesti Gatotkaca. Lole. Ora lole iki tenanan iki. Iki urusane sampean karo aku. Nek sampean ora gelem mendho paripaksa kula minangka seksi keamanan dan ketertiban Karang Kadempel. Kula ora trima nek Karang Kadempel nggo jak-jakan menus kaya sampeyan iki. Wah, menungsa latelahitan. Ora latelahitan iki tenanan iki. Wes iki urusane lenang, do lenang, ijen do ijen. Ora ana Setyaki, ora ana Kurawa. Enenge ming Durna karo Bagong. Minggir. Iya. Sampeyan minggir. Iya. Ndak kena sikut kula. Iya. Semaput sampean. Yo, sak karepmu. Kono minggir kono. Saiki nang kene anange ming Durna karo Bagong. Apa kowe kuat nadhae pusakaku Kyai Sundamanik? Apa kowe kuat nadhae pusakaku Kyai Bedor?
Pusaka apa kuwi? Weh, urung ngerti kowe iki ampuh tandange. Aja ben-ben tujab kowe dadamu ora glebak. Aja diundang Bagong. Ah, menungso ora tataran kowe wani karo Bekawadana. Wani wae, kedhise aku ora wedi, Dur. Nanging karo kowe ki aku ora nek wedine. Tampan ana pusakaku Kyai Jundumane.